panjenenganipun Bapak Haji Yanto menika. Salajengipun menika saking panjenenganipun Bapak Kades Bunton utawi Sohibul Hajat menika ngersakaken lagunipun wonten ngaplang-ngaplang. Monggo sing dereng jumeneng wonten Dek Desi, Dek Irma monggo ngladosi pamundhut menika kali nenggo para bintang tamunipun niki Pak. Niki sekedar mali dari Sekar Bima sudah selesai nyanyinya, ditunggu ya Bapak ya dari pihak bintang tamu monggo. Mbak Encus, penontonnya luar biasa. Iya, jan full gide Sigi. Dasarnya lampunya padang Mbak Encus. Lampune padang. Papane jembar. Nggih, tarupe nggih apik niki. Mewah pol. Nggih, napa malih sing hajatan menika pepunden wonten ing tlatah Desa Bunton nggih, Mbak. Nggih, Bapak Kades Sudin yang sudah terkenal ten pundi-pundi pokoke. Dasare piyayine nggih sae nggih, Mbak. Dan sangat bijaksana. Nggih, mugi-mugi jurung donga sedayanipun menika dipun maringi lancar nggih, Pak. Amin. Nggih. Monggo konco lagunipun monggo niki nuansa Karling. Spesial buat keluarga besar Bapak Kades Sudin. Pasrah gaplak-gaplak tambah gede tambah ganteng cinta ibarat bintang luwih gede demane tambah kencang cemburune puter dong deh. Iya asik.
tambah gede tambah kecil cinta ibarat bintang luwih gede demene tambah kenceng jamburune. Sudah Pak Kades lagunya. Kita sudah lunas Pak. Gimana buat Pak Kades sudah lunas belum? Oke, wait Pak, sekedap nggih. Niki nah monggo. Kaleres menika saking bintang tamunipun sampun rawuh. Kersanipun sing pundiri niki anu Pak Kades. Aduh ya melas Pak, kulo kepengin salaman mangke nggih. Monggo bawa pilih saking Mas Mbak Agnes nih pangapunten nggih. Monggo Mbak Agnes katuran minggah wonten panggungan. Kali Mbak Wiwi ugi monggo niki kaleres sampun rawuh. Ayo Mbak, sudah sangat ditunggu ini dari penonton-penonton. Nah, sampun ngentosi rawuhipun Mbak Agnes. Pokoknya angger bunton orang anak Agnes kowe wajan kaya ngurung gayeng niki. Nah, nyuwun tulung Bapak Ibu, mohon menika dikasih jalan. Nah, wajan. Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu yang sangat meriah buat Mbak Agnes dan Mbak Wiwi yang sangat cantik sekali malam hari ini, monggo. Selamat ya Pak. Monggo Pak Kades mau pilih wonten dawuh. Suwun. Bapak Ibu mbok seneng nggih nek mirsani campur sari enten wayange nggih? Seneng. Lah wis tenang bae ya. Pokoke dalange kok arep kanggo rong dina rong bengi nang Bunton. Maksudnya live streamingnya maksudnya. Suwun ngadeg urung dibayar ya rong. Burung mikir nembe DP ya pengantin. Urung apa-apa wis 100. Ah iya. Masa Ya, ini nggak lihat sekalian Bapak Kades Pelahar, Bapak Samin naik ke atas panggung nanti akan mewakili sambutan dari tuan rumah. Bu Yati HP-ne Pak Saidi keri nang Sekalian dompete sekalian. Dompete barang. Nggih. Duet Iya, dikancani Mbak Wiwi karo dikancani sing ora metengan Iya, cocok. anti meteng. Berarti sing atas Iya. karo sing Yang nang amok. kene sih ping pira ya, Pak ya? Wis. Nang ngene Rika. Kok karo Saidi aku karo Wiwi ya. Iya. Ya. Sing anu asli original. Awas meteng tanggung jawab. Wong nikah kan gratis asal gelem maring kau. Apa iya? Nggih, mugi-mugi anu garwane ndang mantun nggih. Amin. Matur nuwun Pak. Nggih. Mudah-mudahan nang lurahe dibayar nganggo ibu-ibu. Amin. Matur nuwun Bapak Ibu badhe ngersaken lagu napa sing penting ranca, banter, gayeng, goyang ya Pak Bu nggih. Wis cocok lah. Si lagune apa ya? Ana siji mani nggih, Mbok. Lah kok ora gendungan dening Tik. Ora li gendungan dhisik ya budak. Suwun, Bos Masdar suwun. Titiknya wis nang panggung. Ki sing loro yang kowe ijen lah.
Oh sing Ijen. siji Saidi, sing siji aku. Biasa. Ya mbok penonton arep pada urunan ya ora apa-apa. Ya ora patut. Nggih. Ya digawe sing rame terus Biasanya duet Rika apa? apa senenge? Nah Rika apa wingi ujarku pupusing nelongso. Lah apa bosen? Ya ora, wingi besok pisan nang Kok kono bosan? wetan. Yo kan ngomong rasane. Ra nyoba orang rasani urung. Sakit rindu lah wong loro, Oh, sakit wong loro kok rindu. saut-sautan dewek kok ya. Siap. Sakit rindu wis. Sakit rindu kok Oh sakit rindu. teng ref dikasih yang koplo ya. Mas Edi gagah temen ki jase jan. Jasa tok apa? Nggih. Orang nyeluru harus saingan karo kiye. Om pendukung utama. Oke, terawon. Monggo, Sakit rindu. sakit rindu. Sekar rimba. Lebih becek Oplak aku apa dompetmu? ada silangnya kentu sakit cinta sakit rindu yen wengi ora bisa turu yen awan koyo mangan amarga tansah kelingan Kandamu tak ayu sing tak tunggu-tunggu ora liya ya mung sliramu. Dina wengi dadi impenku wani sumpah opo njaluk Jaluk apa wingi? tak ayu aja guyu. lali lali bocah Lali wayang lali betul. rasane lagi gondrong benci apa pirang Yen urung tak trimo-trimo gantung. Oyok sing ala dompete. Sing nyekel duit langsung dipepet iki. Waduh bapak, aduh biyung, lurae dan gemblong, panjiko pariki dulung. Iwan tutup sabanan sarung, bacik baju alias kadung, nganteke sawah, nganteke kampung. Ora apa-apa. Titik menyat Boros, boros. karo presiden. Daripada sirahe sakit cinta sakit rindu yen wengi ra bisa turu yen awan rada Kurang siji. amarga tansah kelingan Betul kowe bener gandamu ayu tak tunggu-tunggu ayu ojo guyu lali anak lali lali wajah lali betul rasane wong ati
Waduh papa ladung biung saiki wis mandang linglung kapan kok paring pitulung sabenan sarung becik baju alias kadung teke sawah teke kampung. Kancaku ngapa? Kepriweting? Ja, Iku rencane kula wajah kepripun? Niku bose pripun? Bapak Kades Welahar Kades Minggah. Welahar. Gua sampean pidato makili aku tek bayar. Kondangannya ora mokok, wis tenang wae. Ya. Kadar mingkon Sambetan kon kok. ngomong tok Sambutan. romit Oh, sambutan. mudune mau kondangannya pira tak ganti nang aku. Kayak kepenak Cocok kok. ora? Tiga mawon. Oh nanti disit. Iya nih disit. Wong telu maning sing rame-rame ya. Kinten-kinten apa malih niki Pak Kades? Oh ya kan panggil Anis Luna saburung sih, wis bok. Pak Dalang wayangannya Bok gampil nggih. Sing Nggih, penting siap. rame lah Oh, niku. anten dalang Aku lanjut percaya kita. karo Pak Dalang Eko, misale Semar mantu apa Saidi mantu niku nggih. Saidi lebih Makanya nyepit. gampang lah niku nggih. Sing rame yo, sing rame malih Apa? napa? Pak Bu, sing rame malih napa? Sing sampean kersa seneng. Saweran. Oh, cinta tak terpisahkan jere. Oke. Lari Rika karo. Mriki mawon Pak Bareng Kades. lorone. Sohibul hajat sini Hah? aja. Joget. Niku rencana Nyuwun sewu Pak Dalang. Dompetnya di Pak Kades Pak Welahar. Dalang asal ngerti wayang Dalang Eko luar biasa. Terus ditambahi nanggone Pak Lurah, Lurah Wih, Buntun. Mesti tambah tambah luar rame. biasa. Luar biasa malah. Si Ndena kayak banget kayak orang kok nyanyi kok kayaknya sampun. Sampun. Maksudnya kayak dompetnya sih siji loro telu papat lima aman. Mako tresna warang gono. Nggih. Kok menyat kabeh. Tak kentongna dompete. Ya. Gampang hitung-hitungannya lah karo Lurah kok. Nggih nggih nggih. Tenang mawon dilironi mangke. Spesial ini lagu buat istriku yang tercinta. Zaman pacaran. Arep munggah ora? Munggah. Anu, Mak. Munggah. Ibu Saidi munggah. Munggah. Munggah, Bu. Kita telu ngenteni nang kene. Karo buluran barang buluran ting orang munggah. Pak Spesial buat istriku ya, sama buat ponakanku. Selamat menempuh hidup baru. Ye. Semoga samawah, Ye. sakinah mawadah, Wah. warohmah. Lurah. Amin. Ya, cintanya mudah-mudahan tak terpisahkan sampai akhir hayat. Iya, dibarengi karo Pak Dalang Eko. Ini sing ngedangi bos Saidi. Satu lagu ini kembali hadir ada cinta tak terpisahkan. Ayo Bang Lurah, aja jagong dari joget jagong. Gandulane ngati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amu ngono ing lati Niki Bu. asa saya Ibu Lurah jangan ada nyong. tak menghiraukan aku lagi Pak Haji sadar barangkali merapat sama Pak Yanto. Monggo. gandulane ngati tegane nyulayani Tukang mesene aku tresno bila aku lupa hati raguan nandang rasa rasa karang-karang cintamu sedunia beneran keperluan mainan tukang mesene aku tresno bila aku lupa
Bandar kalian Pak Sianto monggo kok pilih merapat Pak. Pastikan ku buktikan Bapak ibumu akan datang melamar di kau sayang. Wani baik kita karaoke ya. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Asik. Tukang masane aku tresno nilano aku hati ra kuat nang jangan rasa cintaku sudah benar aku cuma buat mainan. Tukang masane aku tresno nilano aku pastikan ku buktikan Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Luar Pripun, Pak biasa. Samin? Pak Samin. Oh, sambutan dulu. Sambutan Ya, monggo. alhamdulillah. Gantian